Sabas. Rontak-rontak mawon to nggih sing ngriku niku nggih. Awas-awas lho Mas. Lah seton garing ini napa ribet to nggih. Ketane nek Mas mriki gemes ketolot-tolot. Ha nggih. Maesuk ae. Nek ndelokke dalan-dalane iki gemes niki kok. Lep ngene gampang le garing. Sing watu ketok mlepekne kok kedhu mboten niku nggih. Niki. Nggih. Sing bunder watu iki. Niku iki kedhu nek. Ha nggih, tetep ngilan mlayune niki. Thank you.
Halo, ada
Nur. Mas. Awas. Mantrak. Bentar. Eh?
dianggap anu bos. Ayo lah anu dua sebelah pakai. Nanti ki. Ayo lah sebelah. Wasa. Thank you.
Gengen duran apa nih kan? Krakal krakal nih kan? Teng pelan bukan? Thank you.
Wah, wah anginnya. Tangi turun ning gun mripat Mas. Ketok gandel ya nika. Ya karena ini angin besar sudah tadi, selesai dulu ya. Sudah dilanjutkan besok karena ini sangat rawan sekali bila bekerja di dalam. Bye.
hujan namun seringan cuaca di sini tidak menentu jadi tebing pasir tetap mengering.